tukang kendangnya Dipo Maplak. Tukang kendangnya Mekar Bagus Laras piye rasane kendangane piye? Blaketaket. Elok tenan. Atine wis plong, pikirane ya wis bungah. Oh, asmane sapa? Asmane Sutaryo. Oh, alias Liwir. Oh, wis. Wis rada tenang nang omah maem ya Lah iki- jenak, turu ya jenak ora diseneni bojone. Wis. Amarga masalah serampung. Wong karo alangan kok ya. Yo. Keledang kaita pranyata janji Alon Dik, meh werak mau nabrak bocah to. Welat bisa saumpama Mekar Bagus Laras campur sarine wong digawe. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni mudune banyu janji boten sesemipat jroning kabeh tetes sumpah papujanku Dar, dalam kowe kupengmu mireng ora? mirang Ana pripun swara kempul. Heeh. Matur nuwun Mas Sis, alah pinter temen ya jan kowe. lah ya Ya jatril iki campur sari ngene. Ya iki. cingpoling. Mekar Bagus Laras, ana suarane kempul, ana suarane bonang, kamangka ora gegawa diwadahi nang Mas Sis karo Ari. Engko nganu njaluk tambah engko. Ya. kalih sinten Hah? kalih sinten ning nyuwun Ya sing kersa nambahi ya. Yo. kayak bosnya langsung geragap-geragap Wis rogo-rogo. Angel. Yo. tak jaluk Hei, hei. citra